RP Rono dan ya yang pasar bareng wong pasare ya rame. Jalan-jalan. Ke kapar. Di pasar Wates. Aku kapare yang campur kapare soto ana telu, Pak. Capare jele wae ana telu ya. Yane anu. Kembange loro akhire yane ijo. Capar ndek iki lho. Ana jowo. Dhewe masuk kol. Apa rong dino to nggih capare? Tang dino. RP Rono dan ya yang pasar bareng wong pasare ya rame. Jalan-jalan. Apa capare? Di pasar Wates. Aku capare yang campur capare soto ana telu, Pak. Capare jele wae ana telu ya. Yane anu. Abange loro akhire yane ijo. Capare ndek iki lho. Heeh, ana jowo. Dhewe ra tuku kol, ra tuku kol. Apa rong dino to nggih capare? Tang dino.